Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, sugeng enjing sugeng kepanggih malih kalih renungan padinan Kikaji Purwantara ing dinten Sabtu tanggal 9 Oktober 2019 ingkang kacawisaken dening Sularto saking Bulukerto. Waosan kitab suci enjing menika Lukas 13 ayat 6 ngantos 9 kanthi jejer pasemon bab wit anjir kang ora awoh. Yesus banjur paring pasemon mangkene, ana wong kang duwe wit anjir kang katandur ing pakebonane anggur, banjur diparani digoleki wohe. Nanging ora oleh. Tumuli kandha marang kang garap kebon anggur iku, "Delengen, iki wis 3 taun anggonku teka goleki wohe, kok ora ana. Mulane tegoren bae wit iki. Kanggo apa urip ana ing lemah kene tanpa guna?" Atur wangsulane wong mau, "Bendoro, kajengipun gesang setahun malih. Siti sakubengipun badhe kula paculi lan wit punika badhe kula rabuk. Mbok menawi taun ngajeng saged awoh. Menawi mboten nggih lajeng kategoro kemawon." Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, mekaten waosan sabda pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu, kita sedaya ingkang mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan ibu endahipun menawi sabda pangandikanipun Gusti menika piwucal ingkang sae saged kita tindakaken ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, ing dinten punika waosan Injil Lukas, Gusti Yesus ngandharaken dumateng kita yen boten sae pemikiran menawi tragedi utawi duka cita ingkang dumadi dumateng tiyang sanes punika amargi piyambakipun luwih awon tinimbang kita. Nanging pepemut punika minangka pangatak supados kita sedaya saged mangsuli lan tumindak nyata ing gesang kita. Pasamuan ingkang kinasih, pasemon bab wit anjir ingkang boten wonten wohipun dipun serat sampun 3 taun anggenipun mangertosi bilih wit anjir punika boten medal wohe. Punika gambaran kados pundi Gusti Yesus sabar ngantos 3 taun anggenipun mirsani bilih wit anjir punika boten medal wohe. Kados pundi Gusti Yesus sabar lan maringi kesempatan dumateng kita. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, ananging kesempatan punika boten lestari terus-menerus wonten watesipun. Kita dipun suwun supados masrahaken badan lan raga kita supados saged ngasilaken woh ingkang nyata ing gesang padintenan kita. Sae menika woh katresnan, iman lan kabecikan. Ing gesang saben dinten kita asring mrangguli bilih ing gesang kita kedah lados linadosan supados gesang pasamuan kita saged lumampah sae lan prayogi. Timbalan peladosan ing pasamuan kita punika kathah. Monggo sami ambil bagian. Di bidang mana kita saged peladosan miturut kemampuan kita piyambak. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, pramila monggo supados boten kados dene wit anjir ingkang boten medal wohe badhe dipun tegur lan dipun buang. Kita kedah saged dados wit ingkang saged ngedalaken woh ingkang kathah lan sae lan migunani kangge sesami ing gesang kita padintenan. Amin. Para sedherek, monggo kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, sabda enjing punika mugi tansah bikak manah kawula setunggal lan sanesipun supados saged
mendhet piwucal enjang punika, kawula saged ambil peran pelatusan ing pasamuan paduka kanthi woh ingkang sae lan prayogi. Amin.